Ya oke lur, kembali lagi di channelnya saya Sunarto M18. Oke, dan di video kali ini kita akan tutorial cara mengincelongin pakai oli samping bolo. Nah oke, pokoknya di video kali ini kita simak aja. Nah, ini barang-barang untuk mengelap senapannya itu dituangin pakai oli samping 2 tak bolo, ben wangi ya jos. Nah, saya lagi senapan kan belum kinclong ya. Nah, itu digosok-gosokkan nanti seperti itu ya bolo, digosok-gosokkan ben kinclong, ben ketok anyar bolo ya itu. Nah, iki sing dituangin oli samping langsung digosok-gosok ya. Lah ngono, pokoknya ben kinclong ya, ben katone ben kaya anyar ya. Lah nah, semono kinclong, pokoknya main kinclong gel pokoknya saya, ben senapane ben ketara anyar, ben ketara terawat bolo ya. Lah terus digosok-gosok ben mening-mening kira aja, digosok pakai oli samping bolo ya. Nah, sudah mengkilat-kilat gimana gitu bolo. Jos ya, pokoknya ben wangi senapane. Kalau menerewangi nganggo oli atau minyak jelantah itu bisa bolo, bisa mengkilatin senapan kalian ya. Nah, ini lagi nggak enak badan saya aslinya bolo. Aduh, pokoknya di ujung laras di ben ketok kinclong, ben ketok hitam nemen ya bolo. Embune gel jos jis ya. Nak tau ngambung motor 2 tak gel cah, ambune kok ngono cah. Iki aku ngelapane nggo oli samping 2 tak cah ya. Nah, itu pokoknya dilapi terus ben kinclong lah, dilapin pakai minyak jelantah bisa, tapi yang jangan yang bekas goreng, yang masih baru ya, ben kinclong. Tapi jangan banyak-banyak, nanti senapannya licin kalau dipegang bolo. Nah, oke, dilapin pokoknya bolo, dilapin biar kinclong. Oke, dan di video berikutnya kita akan bikin-bikin tutorial yang selanjutnya lagi yo. Kalian yang belum paham yo, masih pemula seperti saya ya, anjay. Waduh. Dilapin mah itu sudah kinclong kan bolo yo. Kinclong dan mambune kok itu wangi bolo, ambune bolo. Mambune wangi. Ya, kinclong-kinclong ketok anyar bolo. Wes yuh. Jos siap berburu. Nah, oke, teleskopnya saya belum pakai bolo karena belum stabil teleskopnya itu yo. Pakai oli samping 2 tak yo. Lah pokoknya dilapi, digosok-gosok yo. Pakai lap terserah, iki saya pakai celana bolo, celana yang tidak terpakai yo. Oke. Pokoknya jangan lupa di subscribe channelnya Sunarto M18.